para pamirsa, panjenengan malih kalian kula Laura wonten ing Yos Warta. Kados pundi pawartosipun dinten menika mugi sehat sedaya nggih. Wonten ing biaran menika kula badhe ngandharaken pawarta ngenani adicara kemah Bantara ingkang kelaksanan ing dinten Januari 18 September 2007. Kemah saking Pangkalan Yosudarso menika kalampahan ing Dusun Sendang Coyo, Kecamatan Lasem. Berangkat saking SMK Yos, lajeng transit nemiyen wonten ing SMP Loro Lasem. Para adik-adik Bantara pikantuk arahan ngenani kegiatan ingkang kalampah. Dumugi kalbu sedasa, banjur para siswa ngumbara dhateng Desa Sendang Coyo. Kaajab kegiatan menika saged damel kemandirian kangge para siswa.